Ora iso lek. Eneng tamune lagi. Anten niku wae tang marke nganu sek do metu apa? Pas sore-sore. Cuma tuh kan? Iya gitu nih kok, iya gitu. Sebentar. 50 kan. Oh, goblok. Niku nganu aman mboten niku? Pun iki. Aman. Wis goblok. Goblok bro. Jelas iki. Niku Anu aman, pun mboten ngono. Niki napa? Ten iki? Niki ten iki? Oh, tawane iki metu isan. Ki. Lha niki napa? Ngono kuwi, Kang. Ki lho, Kang. Kene iki setahun iki. Oh, lihat ana iki niki.